andekan uang tuaku isi ono mungkin semakin dekat kali simbah kan semakin pengen mengenal mbak lebih jauh lagi, semakin penasaran kali simbah kulo niku. Penasaran njih ta tapi penasaran piye maksudnya iki nggih mboten mbak kan saat niki ibaratnya salah satu sing kulo idolakan tokoh sing tak idolake kan ngoten idola. Lah kula penasaran. Kaya apa diodolak iki? Kula penasaran ndak simbah niku enten juga tokoh sing jenengan idolakan. Ana tokoh sing tak idolake apa orang ngono to? Nggih. Lah yo akeh, akeh banget. Ora terhitung tokoh-tokoh yang saya idolakan. Cuman sing paling kan mestine ono yo. Mestine sing paling tak idolakan dan sulit untuk dilupakan kuwi wong tuwa. Tetep wong tuwa. Kuwi kanggo aku yo. Kanggo wong liya yo. Aku ora ngerti kuwi kanggo aku. Sebab mendidik nalika saka aku cuwer bayi lahir, bahkan saurunge lahir ya wis di kupeni ya toh iya. Terutama ya ibu dia atau beliau wis ngupeni aku sing semono berate tanpa ngarep-ngarep balesan kuwi wong tuwa. Walaupun kuwi nek digawe ditompo tapi kan orang ngarep-ngarep balesan ne, ya toh? Iya. Lah, mungkin sing sampean maksud tokoh sing kepriye? Aku arep takon. Nggih sing jadi panutane simbah lah dalam menjalani kehidupan iki ya toh. Yo tak dongengke tetep mau wong tuwa ya. Iki sing tak critake bapak bae yo. Nek masalah ibu ya pancen terutama kan umum ya aku napa ya tetap ibu ya. Bahkan istilahnya jare wong sak alim-alime wong yen ora oleh restune ibu utawa yang ora taat karo ibune ora ono tuase. Tuas ngerti? Ngapa nih? Gunane? Ora ono gunane. Ya toh? Iya. Tapi tetap sing arep tak ceritake bapakku wae. Yeah. Banyak pengalaman spiritual. Iya. Akeh sanepo sing tak tompo kuwi bapak pancen. Nek cerita tentang wong tua aku ya memang agak sulit. Mergo ora iso mbales budi. Gregel. Blak-blakan aku gregel. Hampir ora mampu aku nek arep cerita. Gregel. Nembe sadar
nah wis ora ono. Kok iyo? Andekan uang tuaku isi ono mungkin. Napa anu? Mungkin belum belum saatnya nih. Mungkin iki ilmu sing luar biasa ora apa-apa tak critake. Belum. Yo. Kanggo sang uripe sampean padha bae yo. Wontone sampean sik ana to? Tas. Mumpung isih ana. Nggih. Mumpung isih ana. Nggih. Bekti yo karo wong tuwa. Nggih. Aku sampe surat itu tua-tua gelo deh kaya ngopo mesti nih wong tua pingin anaknya uripe seneng dunia akhirat ya toh nalik koti omongi kadang bantah. Oke. Pelajaran-pelajaran sing waktu semono ora iso tak pahami. Begitu agung ajarane. Tak kei contoh salah siji. Wong tuaku kuwi duwe gaman keris pirang-pirang aku lali jumlahe sekitar rolas ketok e dijejer ning ngarepanku iki keris jenenge iki jenenge iki iki jenenge iki jenenge iki. Iki manfaate iki hip lolos maneh iki manfaate nggo iki hip dilolos maneh iki manfaate nggo iki hip di antarane iki nggo golek rezeki gampang banget ono maneh iki yen mau cekel terus kue sengit karo wong tusuk ke plus lolos ora ana bekase mengko matine sak wayah-wayah ora ana sedino mati tapi ora ngerti kue sing nusuk nang atiku kan lah bapak kok duwe keris sing kaya ngono. Nggih. Pikiranku kan wis negatif to. Nggih. Pikiranku kan akhire kan kotor. Bapak kok kelakuane kaya ngono to. Terus di antarane salah satunya juga iki keris iki gunane kanggo keselamatan. Mau keris di antara keris kuwi ana luke kabeh, ana ongel-ongel. Salah sijine mau keris kuwi kok lempeng peng. Terus aku takon, "Pak, lah iki kanggo apa manfaate?" "Oh, kuwi kanggo keselamatan." Lagi iki salah sijine kowe tak kon milih hip
bapakku ngomong ngono. Aku kan milih kanggo apa, Pak? Tak jawab toh? Kanggo apa aku kan milih? Ya maksudku, wong iki jenenge Kris, Kris sing tak duweni iki mestine kan mengko bakal sing miliki kan anak-anakku di antarane ya kowe. Kowe milih salah sijine to, Lok. Sing mau nggung golek rezeki men gampang, sing mau iki komplit tetek mengek, aku milih Kris sing lempo. Keselamatan. Keselamatan. Lah kok kowe milih sing iki, Hip? Sing lempo mau kan? Kanggo kanggo keselamatan. Lah kok kowe milih sing iki? Tak jawab waktu semono sepintas langsung aku njawab kanggo apa, Pak? Yen aku milih Kris iki donyane pirang tapi pirang-pirang tapi ora selamat uripku. Lah kok kowe ora milih iki? Aku kan barang akeh kan lali. Lah iki sing nggo apa? Lah iki kan sing nggo mau nggo nusuk. Kuwi nggo kowe nek duwe musuh tusuk. Engko ora konangan, ora bakal ana wong ngerti lho kuwi. Iya, iya. Pak. Senajan kuwi ora ana sing ngerti. Lah apa kira-kira aku tega? Juga sampean apa tau nggunakake iki, Pak? Bapakku guyu. Ora. Nah terus manfaat ora, Pak? Ya ora, nang aku ora manfaat, tak nggo duwe-duwe tok. Ya kok nggo duwe-duwe? Engko tak critani. Kowe yakin milih sing iki? Iya. Aku milih men selamat. Wes diwade maneng. Berarti kowe milih iki, nyeh. Pak, iki wis gak kuto. Aku titip. Langsung aku sikep. Dipeluk. Dicium kenenge. Kowe bener, Heb. Bener pilihanmu. Aku ora pingin anakku do sugih kecuali selamat. Syukur-syukur padha sugih, padha akeh donyane tapi selamat. Selamat urip nang donya, selamat oleh nang urip nang akhirat. Barang ngono ibuku simak aku nek ngundang ibu en simak ya yeah. Simakku mlebu ana apa kok kaya ora ora apa-apa iki ade mana aku titip. Lah di saat aku ngomong aku titip mau kowe bapak terenyuh. Ternyata punya makna tersendiri jare bapak mau kuwi. Yeah. Omonganmu kuwi kanggoku punya nama sendiri, duwe arti kanggo awakku. Ternyata kan luar biasa. Sanepo-sanepo sing gamane bapakku kuwi luar biasa. Ibaratnya enggak bisa ditelan mentah-mentah, enggak bisa dioceki apa. Iya kudu dioceki kabeh mau kuwi. Lah kuwi di antarane di selain Kris kan yo ana juga bapakku kuwi duwe Quran Istanbul. Nek wong Kalongan akeh ngomongi Quran Istanbul. Niku pripun Quran pripun bentuke pripun niku? Quran Istanbul kuwi cilik. Semene kuwi. Cilik banget. Yo. Iya. Aku ya tahu tak buka ngono ya. Tulisane iki cilik banget. Ora iso diwaca, kaya dudu tulisan. Kaya dudu tulisan. Lah kuwi
aku kuwi aku maca kuwi kan ngono. Setelah bapak orang ana ya. Ngono. Nggih sedih mana. Sedih nek critake bapakku ki sedih aku ngono. Jadi ngomong sing perjalanan keluar mawon. Mungkin simbah kayak sing biyen iki kata simbahan pernah disuruh bapak teng topo teng kuburan. Mungkin enten sing spiritual sing jenengan jalan sendiri ngoten. Lah ya nek sing cerita-cerita sane po tentang gamane bapak niku. Niku nanti wae. Pancen sedih banget. Yeah. Sebab waktu semono kan aku ora paham, ternyata pahame nalika saat iki ya paham tak gali akhirnya ngerti sane pone ya. Mungkin kan wong sing perjalanan di luar sing jenengan kan biyen cerita di kontopo teng kuburan terus napa-napa lah ini mungkin pernah disuruh ke suatu tempat ke orang tua kanggo mbak ilmu. Aku pancen senenge dikongkoni ring bapakku kuwi ngono kuwi. Heb kan ngono selalu. Kowe sik enom jaman semono tapi kan saiki kan wis tuwa ya. Heb kowe iki sik enom. Mumpung isih sehat. Mumpung isih nek kowe ora duwe ongkos ya ana sing ngongkosi. Sering-sering golek wong tuwa, nyedak-nyedak karo wong tuwa. Lah maksude piye, Pak? Lah sampean kan wong tuwa ku padha bae, Pak. Lah ngono ge. Iya. Ora kaya ngono, ora kaya ngono. Aku perintah kaya ngene kuwi mesti ana maksude. Mengko kuwe yen wis gedhe, yen wis nalar mesti bakal ngerti maksudku. Omongane bapakku ngono. Lah maksude apa? Mengko bakal kowe ngerti dhewe. Yen tak kei ngerti saiki pikiranmu ora jalan di ngono. Iya. Terus lah aku kudune rindu, Pak. Ya ora usah takon aku. Aku ora ngerti, Pak. Ya wis tak kei arahan. Di antarane kon teko renggon wong tuwa nang daerah Sejambu. Sejambu kuwi daerah ndi? Daerah Mbah Rowo. Saman ngerti ya? Nggih, Mbah Rowo. Mbah Rowo. Area Mbah Rowo Solo 3. Solo 3 ya? Nggih, Mbah Rowo. Oh, cedak sama sampean sekitaran niku lah. Lah kuwi ning kono kuwi ceritanya aku karo koncoku kuwi. Kuwi konco cilik pancen kuwi. Sampean ketoke wis tau temu. Sinten? Sampean kan tau dolan ning Pekalongan to ning nggo. Nggih. Yeah. Jenenge Fauzan. Oh. Iku konco kayak cilik sering-sering dikongkon pakku kuwi. Rono-rono kuwi. Lah kuwi Fauzan kuwi murid paling pertama murid paling pertama karo bapakku wae. Yeah. Jadi nek mrono-mrono kuwi seringe dikongone karo kuwi bareng. Sing pertama teko saurunge ring Sejambu ya. Aku ring nggon jenenge Mbah Mangkli. Mbah Mangkli ke aku lali kuwi. Kono kuwi jenenge ya wis darah apa jenenge Megelang ya. Daerah Magelang. Kuwi ning kono dilalah ora temu. Ora temu, akhire karang wis anu critane akhire nginep nang kae, nang koncoku. Nang daerah Magelang padha wae. Terus takon-takon karo koncoku, koncone Fauzan. Iya. Konring Sejambu. Tapi asline kuwi Pak kuwi aku eling lah Pak kuwi ngakoni kan Sejambu lah ngapa aku prono kan ngono lah barang nginep nanggon koncoku ternyata kuwi ngomong konring Sejambu. Oh lah kok Pak ku kok akone ring Sejambu kok iki dilalek nek ora temu ngono lho. Barang nang kono gelising cerita aku teko srek ning kono tamu pirang-pirang. Karang jenenge wong tuwa ya, tamune pirang-pirang. Terus giliran barang aku mlebu bleng
giliran kuwi. Pertama koncoku sik kuwi. Iya. Lebu, koncoku mlebu, selesai, enggak ada aku mlebu. Dadi satu persatu mlebu kuwi. Ning nang kono aku lungguh. Mbah. Pertama ngene. Ana apa? Le, ngono-ngono ring simbahe mau. Nggih. Pertama nggih kula iki silaturahmi biasa kalau karo basa-basine kan ngono ya. Barang ngono. Lah karepmu apa? Nggih, kula nggih pengin ngono Mbah. Supados rezekine lancar. Ya sarek nom yo lurune golek rezeki. Supados rezekine lancar niku pripun? Rezekine lancar nyedak-nyedok karo Gustimu. Di ngono nggih. Nggih. Terus karo dikai amalan-amalan kaya ya. Dikai amalan-amalan komplit. Barang ngono kuwi. Kelising sreto. Aku pamit. Pamit salaman, aku metu to. Kan kuwi lewat ordeng kuwi. Iya. Arep nganu buka ordeng. Woi. Ngene iki ngono kuwi. Nggih, enten apa, Mbah? Aku kowe mau regane aku kowe mau anggap rendahan yo ngono. Maksude pripun, Mbah? Lah aku kowe iki nonton ronggeng ketek kowe mbayar kok rene ring nggon kiai kok njaluk wis tak kei remo-remo wiritan komplit kok metu tok ora salaman ngamplop apa-apa iki. Wah aku moplok kowe. Bener-bener moplok aku. Nuwun sewu, Mbah. Kaget iki senenge. Lah aku lho kok ternyata kiai gua koyo ngene iki piye kan ngono kuwi. Terus kiai terkenal kuwi, ora tak sebut wonge yo. Iya. Kiai kok ngene iki piye nang atiku iki? Mbah, karo moplok ngene. Niki kula nggih nyuwun ngapunten, Mbah. Kula pun mriku-mriku jalan-jalan mriku kangge ngisi gigi kangge transportasi ya terone kok tinggal sementen Mbah kangge ongkos wangsul maksud kula wawune ngeten lah ngertos kula kan Pak jenengan ke nek kiai niku nggih mboten ngarep-ngarep niku kan ngono iya ora ngarep-ngarep piye kiai yo ngarep-ngarep padha wae wis iso moplok to aku keeling dengar akeh wong krungu rotok tambah grogu keringet kok jagung-jagung kaya metu kabeh. Kemringet karo waduh piye. Lah nggih mung kebar. Tak pasrahke. Niki tak kuwi mung semanten tok. Tapi kan aku karo mikireku mulih pri kancaku padha duwite cupen. Iya. Bape. Tapi kancaku ngamplopi. Dadi ngamplopi. Lah aku kan wis ben lah retiku kan maune kan bareng retiku bareng-bareng terus kancaku sing ngamplopi kan dadi siji. Nah, ternyata kan dhewe-dhewe kancaku sik kancaku sing ngamplopi aku kan dhewe amplop. Akhire nggih pun ditampa duite. Nang atiku kiai kok koyo ngene banget kurang ajar kiai. Wah aku dongkol ngene terus serang semono. Wah arep metu maneh. Kene le. Wah nopo mana aku tutiang ya. Enten nopo Mbah. Kiai ning gek guyu. Wah kae guyu kae. Kuwe kok cengeng banget lele. Di ngono ketok kok wis kembringet. Lah yo nggih Mbah. Kiai iki ora ngono. Kuwe mrene kan arep golek pitutur mau jare. Jare oleh rezeki men gampang to. Isi tak tes koyo ngono tok wis kemprobyok. Ning jaba ngono ki luwih sangar ngono kuwi. Wah aku ki ngetes mentalmu tok. Ora koyo ngono kiai kuwi. Duitmu balinya. Tapi ngomong semono kuwi mau pertama nyungen iki kenceng iki alon-alon ngomongnya. Iya. Jaba kan ora krungu ki. Krungune kan nyengenane tok kuwi. Bit kembali. Karo ditambahi malah gua ongkos. Wah kok. Jadi mau pikiranku sing wis dongkol napa. Oh, ngetes aku tok.
Bali. Ceritanya aku tekan rumah waktu luar wong tua aku. Wong tua aku ning ngekek. Mungkin paham yo. Yeah. Ning ngopo kok aku diduduhke kono punya keantikan tersendiri sepuh mau. Dadi golek wong sepuh, golek wong tua ki aja sembarangan. Sing ngek pitutur sing apik tetep. Akeh nek tak critake berjalan wong tuaku akeh banget. Sing istilahe ono maneh. Dituduh kowe. Kowe nek iki aku dhewe iki ora karo mau kausan kowe. Kowe ring kono ya. Nindi, kowe iki arane ora tak sebut ya. Kowe nggo ning kono njaluk pitutur ya. Kaya wong tuwa ngilmune luar biasa. Aku manut teko. Teko ning kono, critane ning kono wong tuwa mau alamate ora sakai yo. Yeah. Ora sakai alamate. Ning kono srok. Sok wedang. Kuwi ana pisang goreng kuwi. Heeh. Lah dheke kuwi jiko ingin nang kursi kuwi. Karo kruk kruk kruk. Wah putih kabeh lho kadasen. Karo kruk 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 kruk. Barang ngono, jiko pisang goreng kuwi ring aku. Dikek kering aku. Monggo di nganu, disambi. Jiko kanggo tangan kuwi pisang goreng iki. Monggo. Bekas kukur-kukur. Bekas kukur-kukur kadas ngene kene. Aduh. Tapi aku yakin. Nang atiku yakin manceleng. Ora mungkin bapakku ki nyasar ke. Ning ngopo kok nuduh kerene mesti ana tujuane. Tak jupuk pisang gorenge tak pangan. Senajan ku. Tak toto ati, kumpulnya tuh tetep si rada pak pangan teh. Di silahkan minum. Di wejang. Wejangane sangar, mengko tak terus kok aja iki. Kakean kok sampean mletek ngene ora nyandak. Senengen kok malah kesenengan. Nah, rene yeah. Terus aku ora iso istirahat ngono. Rene maneh yang terus. Paham, paham, Mbak. Nggih, niku dilanjut lain kali. Pertanyaan kula sampun terjawab. Buat mungkin kangge semua orang bahwa bapakku idolaku. Mumpung isih ana wong tuane. Nggih, amin. Yo. Nggih. Untung. Untung banget isih ana wong tuane. Nggih. Mumpung. Yo, mumpung. Mumpung isih ana. Men aja kedhuwung buri. Siap. Yo. Nggih.